Lah turune ajeng disawer kalih putrane. Oh iya. Anu. Lah kula nggenahke. Ngersake apa? Lah nggih niki wau. Kuwi tok. Nggih. Ya matur kono. Ya. Hah? Oh iya. Tambahin apa? Napa meleh lagune? Manut kok manut dangdut, sragenan, langgam, rock, roncong. Salam kangen. Oh, lagune tembang kangen. Tembang kangen ya. Matur nuwun. Kanggo tombo. Panjenengan sampun? Oh, nggih. Lah kok mboten kekne kula. Nggih. Ampun. Oh, lah ya wis sida kok kono. Jangan koro pamundutane Pak De Glompong kado kangge Dik Muhammad Soleh. Yuk. Ringar sane